이거 왜 이런 거 써? Nah, ini ki resiko ni mulai ni beras wong wedok. Lo, ngapa kayak mentok? Lo, wah, lo lo, ngawur cai ki. Ngapa? Ngapa ini? Ya Allah. Aku mbak Mijan. Iki ganggu. Iki harta karun yang cuma ganggu. Harta karun apa? Harta karun. Apa harta karun? Neng di? Neng di? Hah? Neng ini. Tutu nih. Kecing, tutur no, kecing, tutur no, kecing, neng di. Hei, wira ni apa cakap? Aku di, tapi aku di konto, tapi konto aku jahat. Tunggalmu neng di? Apa ini tunggal konto? Konto aku jenenge Rian, Reki Dinata, Arulina, aku jahat tapi. Tukang upil kabeh kae. Ning di harta karune ngomong kok gelem gak kei harta karun. Ning di? Ayo melo aku. Ya yo. Ayo, dudono. Arep dudone apa melo? Nek dudone. Ayo. Ning di? Kowe melo aku. Kowe nurut karo aku. Tutono aku. Tutno aku. Ah, ora 10 langkah teko kene mandek. Neng kono ki harta karun kedoen. Wes ayo, nas tutup. Kowe nurut. Garis ning buriku. Siap. Yo. Gerak. Maju. Jalan. Telu. Siji. Loro. Telu. Siji. Loro. Telu. Siji. Loro. Telu. Iki mau sing piro? Rolas, kakean. Liwat, undur. Undur. Siji, loro, telu. Pas. Kurang siko. Siji. Wis, wis. Pas, pas. Ning dingone. Loh. Lo, piye to iki? Heh, neng ndi? Heh. Astagfirullah. Hah? Wes. Ah, Pakde. Surupan. Hah? Lho, urung. Kok sadar lo? Aku sadar. Halo guys, harta karunnya gak ketemu. Sing ngerasuki aku, sing nyurupi aku Mbah Mijan, goblok. Ngopo? Heh, ngopo? Iki nggonku. Heh, ngopo? Malah. Kecing. Dudono. Kecing. Dudono. Kecing. Neng di. Iya. Neng di? Kak cicit dah. Kok sadar lo? Aku sadar. Lo. Kakek.